Kelipit. Ya, kayak sik no, Mbak Tati Lestari Handayani sik no caping gunung sik. Ayo. Ayo. Ajake rumangsane. Ayo. Kok sik lek ngundang aku piye kok ngene-ngene iki? Hah? Kae lho Mbak Tatin kok ngene-ngene tangane. Maksudnya piye? Gitu. Lah ngene lah nyeluk. Nyeluk lah ngene iki to. Lah ngene nih, Mbak. Maksudnya mbok monggo tapi kok ngene iki maksudnya aku ki padake apa? Hah? Aku padake apa? Aja ngenek iki lho, kowe ya sosok butuh lho ya anu. Menjeleng Vespa, ayo. Protol lah. Kok sajake do ngece kabeh ta karo aku? Ora yo kuwi ayu banget kuwi. Vespa iki digolek-golekan saiki iki. Larang regane padake. Ayo rumangsa. Pak, ngarep buri kok padha rumah sapi, Pak? Maksudnya padha piye? Omong ah. Ngarep buri lho padha. Sing padha apane? Hah? Ora. Wong wedok ki ra kena marah. Suarane ngono rek. Sowan jangkep menika waranggana gawan kula wonten cacahipun 6 wiwit saking mepet dalange menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Made in saking Kediri. Nah menika. Angka kalih menika Mbak Okvalica sarjana seni. Made in asli saking Surabaya. Nah ning sampun sementara domisili wonten ing Surakarta. Angka 3 menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni. Aslinipun saking Madiun ugi lenggah wonten ing Solo Raya. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu ingkang bungkem 1000 basa. Amargi nembe radang tenggorokan. Nah nggih nyuwun pangapunten. Wis mugi-mugi untuk pangestunipun para warga masyarakat ing mriki Bu Kesi enggal pinaringan sehat gulunipun satemah saged nglipur dumateng sedaya para pamirsa. Nggih, menika panyuwun kula. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi, kalajengaken menika Mbak Lia Sundari saking Sragen, dene bintangipun nggih Mbak Tatin Titot utawi Mbak Tatin Lestari Handayani saking Sentolo Kulon Progo Laladan Ngayogyakarta. Wah, nggih, bareng jejer karo Mbak Lia kok rumah saku kaya wong kembar. Ora. Piye loro kaya piye jan kaya waita puyengan niku. Siji waita, sijine gampang puyeng. Waita puyengan. Niku bojone Minak Jinggo. Minak Jinggo duwe abdi sing dene Dayun. Matur nuwun. Dipun tambahi nenggih Mas Gareng, Widi saking Laladan Wonosobo, alhamdulillah nadyanto tasih berumur 24 tahun nyatane cukat cakut trengginas trampil. Sing penting mentale, yen mentale bakoh, mentale kuat ngoten niku, dadi seniman ya hebat. Pinter kaya apa yen mentale mboten bakoh, gampang don niki mangke nyambut gawe nggih mesti bingungi ngoten niku. Matur sembah nuwun nggih. Monggo mriki Mas Gareng ngancani Petruk nggih. Puji kumuga langgenga puji Winasih sampun paring dawuh magepokan tasakuran ingkang dipun tindakaken dening Bapak Haji Hanafi Mas Gareng. Nggih, ingkang intisarine nuwun sewu saka apike wong syukuran, wong ngunjukake syukur dumateng purbane Hyang Agung niku malah derajate sak dhuwure wong sing takwa. Lah ngoten niku.
Merga sing jenenge wong syukur niku nrimo ing pandum garising Gusti kepiye wae ditampa kanthi lila legawa ikhlas lahir batin kanthi lembah manah lan rasa sabar ngoten niku Mas Gareng. Nggih, contonipun menika Bapak Haji Hanafi kalian Ibu. Leres. Mula iki sing jeneng tasakuran, tasakuran. Dadi tawi tandane gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Kur menika kurang afdol jika tidak disertai dengan tirakatan. Mula panjenenganipun Bapak Haji Hanafi kalian Ibu menika tasih menika hangestreni sedyanipun piyambakipun. Tasih jenak pinarak. Tasih pinarak wungon tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga napa ingkang dipun sedya saged kasembadan. Amin, amin ya rabbal alamin. Tasakur kurang afdol jika tidak disekseni oleh orang banyak. Tegese saiki gelar wayang kaya ngene iki dadi seksi bahwa Pak Hanafi dalah sak putra kula warga gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa apa sing wis dadi pencapaiane selama beliau menika berusaha menjalankan tugas-tugasnya. Wah, nggih. Terakhir anugerah yang dinanti muga-muga keluarga ageng Bapak Haji Hanafi tansah manggih kawilujengan kabagas kewarasan keh rejeki panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Kejawi saking menika pangeran sampun kepareng-paring dawuh mantar Weda Suci ingkang inti sarinipun sok sapa menungso sing gelem nyukuri nikmat ingsun tegese Gusti Allah yekti bakal ditambah ing reh nikmate. Kosok baline sapa sing ora gelem nyukuri, sapa sing ngufuri nikmate pangeran yekti bakal nampa pasiksan sing banget perih. Tur syukur niku yektinipun dipun bagi dadi telu Mas Gareng. Nggih. 1 sarana ati, angka 2 sarana lati, angka 3 sarana pakarti. Yen ati ya mung dibatin tok. Yen lati ngucapke hamdalah alhamdulillahirabbil alamin, yen pakarti ya kuwi kanthi cara kaya sing ditindakake dening Bapak Hanafi saperangan rejeki ingkang dipun paringaken dening Gusti dipun sisihaken kangge sarana sedekah dana rasa lan ugi wingi-wengi mesti ngawontenaken wujudipun santunan anak yatim. Tegese ya ati, lati, pakarti kabeh wis ditindakaken dening Bapak Hanafi ngoten. Alhamdulillah, mula aku ya bersyukur. Pripun? Bengi iki saged ndereke panjenengan ya ta lumantar Bapak Haji Hanafi. Nggih ngeten iki Pak Hanafi, sak saged-saged kula saking Wonosobo nyatane ning Semarang kene ya wis kepanasan. Wah nggih. Wonosobo menika nggone adem Pak. Dadi mrene iki wis kaya wah lho kipasan ora leren aku iki. Nggih, mula kostum jenengan pas pamaning ngriki panas niku njur ngangge rompi ngoten niku, Pak. Lah iya iki wis dadi gaweane nek aku nganggo rompi. Ya apene ngangge rompi ngoten niku rupane biru mburi tulisi tahanan. Wah, apik meleh niku. Aja kok biru nek tahanan ki oren. Oren to. Iya. Iya. Ya abang biasane berarti yoga iki. Aja ning aku ora ditabuhi mah cilaka. Iya nggih. Madangkara kuwi. Aku mah kaya ameng-ameng nyawa tenan. Ah, mboten santai mawon. Lah wong panjenengan menika paribasane ya to wis kondang prono-prono lah kuwi ngatasi dagelan kaya ngene kok iso ndereke panjenengan iki suatu kebanggaan bagi saya. Jenengan iki kaya pasemone pari nika lho. Pari iki saya isi saya ndingkluk saestu. Lho, lha iki padha karo panjenengan. Nggih. Ngapa kok ndingkluk? Mergo dinciki wereng dadi ra iso ngadeg jenengan. Aja kaya ngono. Nggih. Wong sing jeneng menungso kuwi piye carane ning panggung kuwi iso gawe rukun ya to. Ing antarane dalang, yoga, sinden, dagelan iki iso rukun. Dadi nek sing jeneng menungso kuwi aja nganti kalah karo kewan. Kewan kae duweni nadyan to berbeda agama ning ya iso rukun. Kewan kok duwe agama iki cara ngendi? Lho, piye sampean piye to jane? Kewan iki duweni agama. Sing duwe agama iki menungso lho. Kewan manuk ki duweni rong agama. Kewan manuk duwe agama apa wae? Loro. Kok iso kewan loro? Manuk kuwi emprit kaji karo manuk gereja. Kuwi rukun. Oh. Rukun nyolong pari sing dingkluk kuwi. Wah iya. Iya, dadi sak kamat-kamat ngoten iki Pak Hanafi alhamdulillah menika sampun ndungkap wanci ing gara-gara. Nggih. Mila menawi gara-gara niku
urusane mboten namung mata ning urusane nggih kalih rasa barang. Nggih, carane. Lah menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula Bapa Suradi. Nggih. Saking Bulusan ingkang rumiyin nggih kepareng nimbali kula sakanca kanthi dawuh nderek nyimak Mas menika kumpul wonten pos ronda sareng-sareng mirsani panjenengan nyuwun gending sinom pelok barang. Nggih, ngaten menika wau nggih, nggih. Cobi salah siji Mbak Lian apa Mbak sapa ki jenenge Dian salah siji sing sinom pelok barang. SSN lho iki ora ben-ben aku mangsaku dadi piye ngono to Pak aku ngisem aku. Cah sekolah kabeh. Lah iya. Sing nabuh ya dosen-dosen apa jeneng guru-guru SMKI. Heeh, nggih, nggih, nggih. Lah guru apa? Sing nyelentrem kuwi Teguh Palur kuwi senengane pucung iki dadi lho nganti apal men karo Pak Teguh jenengan. Ya apal wong berteman kok. Waduh, teman Facebook. Ha iya. Ha iya. Berarti rebab bathok kae dadi wis rebab bathok. Monggo Mbak Lia disalami riyen nggih. Sinom. Ta
mumpung larase isih pelok barang nggih. Kanggo apa ki nggugah semangate para warga masyarakat ingkang papan wonten ing kelurahan Pedalangan mriki nggih. Ngaturake gugur gunung dhisik ya. Siap. Nggih, gugur gunung. Mangga men sayuk saya rukun ra ono gaman sing ampuh kejaba mung persatuan dan kesatuan. Ya. Aku joget po. Joget dijogeti wong lancaran kok iki geculan kok. Ya. Mangga Mas Dwi, yo gugur gunung. Sembah nuwun saking penggemar Ibu Kesi. Assalamualaikum Bu Kesi yang bainol. Waduh. Wah. Nyuwun kutut manggung. Waduh nggih. Saking penggemar Ibu Kesi Mbah Dun nggih. Kutut manggung. Nggih nyuwun pangapunten Mbah Dun nggih. Bu Kesi nembe radang tenggorokan dereng saged nyuwanten. Mila nyuwun agunge samudra pangaksami nggih. Dijoli no. Goro-goro ki apik sing nyemek-nyemek ngene iki, Pak. Ya ora, ya kudu ana variasine. Wiwit saka sing klasik saya anget. Lah iya. Nek awal rambatan iki malah sing klasik-klasik kaya Sintom Parisono iki berarti. Sinom Parijata. Lah iya kuwi pelok barang kuwi mau. Iya. Terus ana gugur gunung barang lah jan. Nggih. Iki dadi apal sampean gugur gunung iki, Mas? Hah? Apal. Apal to? Piye jajal? Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan karo kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju papat diulang-ulungake mesti enggal rambunge ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris.
pancen sampeyan dagelan multi plasenta tenan. Rum. Ayo. Jane aku iki sak ngrungok-ngrungokke dadi nek Ki Cahya Kuntadi beh. Ben bengi tak rungokke, ben bengi tak rungokke. Ngapusi wong aku mayang ora ben bengi lho. Kowe lek ngelem aja ngawur ngono kuwi kok tambah-tambahi dhewe ora. Lha ya ora maksud iki amben bengi mesti tak tonton, Pak. Dene tak dongake laris ora gelem. Heh? Ya muga-muga mayang ben bengi. Ha iya ya ngono nek aja ngapusi ngono lho. Ben bengi tak tonton mung aku mayangku ora ben bengi kok ben bengi tak tonton ora. Ya maksudnya sing live-live dhisik. Oh iya siaran ulang to. Ya angger suluk isa. Sopo antuk wahyune ngalah. Ya. Tumilah mangola ngelmu bangkit. Bangkit dalam kubur. Kaya apa kuwi pangkur kok kuwi. Lah iya terus nek lagi janturan ki brenggeng kidung suci montor ayu. Apal sak kene ora. Wow, ya apal sampeyan luar biasa. Ya apal kene iki ngematke mugi ngrembak wiwara dharma engki ngesti darmaning keutaman mateng darah. Elah, tapi sampean nembang apa-apa apik. Nggih. Nembang apa? Jajal ular kambang. Ayo, jajal ular kambang. Pamer ket mau ora dikon nembang kok ora. Dosen. Ora peduli, ora. Ular kambang. Lah kowe kadung umum nembang kok. Masa wis lali sliramu. Ular kambang nyok. Ular kambang teh. Menika saking serpek rinze. Saking serpek. Kulo biasanya nek ular kambang kulo sampun malik. Malik dadi wedok, Mas. Oh iya. Oh iso swara putri apik nggih. Coba anu lendange. Dadi iki kudu perlu memakai atribut. Iya. Atributnya coba kaya apa wah. Jan bareng ngangge kuning masalah kaya madu mangsa malah. Assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi. Waalaikumsalam Bunda. Bapak Haji Hanafi. Aduh Bunda. Nika mboten wonten dingklikipun je menika. Hah? Dingklik. Dingklik. Nah, iki wadah entut sinden dadi ya. Nggih. Pangapunten derek ajar menika sinden saking Wonosobo. Nggih. Naminipun sinten Mbak Yu? Lita. Lita. Kok Lita? Dados nek sebut menika Silita. Oh. Iya. Alias jumbleng. Inje. Lanang nek mengkrup wedok, Mas. Wet. Iya. Apik. Pangapunten, Nggih. Nggih. Wah, lah kok dingklek mambu terasi kaya ngene to iki. Ora ngece, ora enak sinden mambu terasi ora. Ku terasimu dhewe asine. Iya, nggih. Ular kambang, Mas. Injis. Saking serpek rumiyin, Nggih. Indani lho serpek. Ngobyong kram. Ayo. Dewa-dewa lingkungan purnama merembet harane basa nawala beci Pak Sawang kok urip ning alam tak sawang gen TV lho masalah kaya mayit sampean malah. jenengan mudine Ora. Nggih.
sabar gelap. Selali lemes kowe ketang rayan nyebut Sanese mawon Pak Hanafi. rekan seli neneng bangsa kinclan oh biar murah tonten jene rama kai rebut kai butaku tentrem hatine kai butaku hatine janji sabar lan ora kesel Op. Iki ora ular kambang, ular keket lek ngene iki jenenge. Lur kambang iso mak joget dangdutan lho. Sinden blandrengan saking Ponorogo wau dalu. Blandrengan. Injih. Blandrengan ya apa? Blandrengan menika pintas terus samben bengi, Pak. Oh, blandreng. Blandreng ora. Pak Cahya Kuntadi. Apa? Kula menika aslinipun remen kalian panjenengan. Panjenengan lah dalang menika kedahipun nggih garwanipun sinden. Kowe milih ngalih apa tak cempol ndasmu? Ambumu lho solar ora. Pak Cahya Kuntadi. Apa? Panjenengan kok jen Pak, Sing entuk nyeka janggut ki Bu mung Purwati tok, ora entuk melu ngono kuwi. Pak Cahya Kuntadi. Ngapa? Ayo, Pak. Ngapa? Pak, Ngapa? kaya mune ngono lakon ki lho. Lakon apa? Dilucuti. Sing dilucuti lah apamu. Adus nganggo banyu kembang. Kembang. Terus nek bengok menjadikan gairah. Iya, adus ngangge banyu apa? Kembang. Oh, lek karo kowe kembange wong mati kuwi. Elek. Elek. Ayo. Sampun nggih menika. Wis, nang pinarak ingkang sae. Ayo. Nggih. Lah iki lho malah saka renane penggale Pak Hanafi lho, ngersakake caping gunung, perahu layar, semua sinden berdiri kur. Wah, iya cocok iki. Beteli. Ya, kae sik no, Mbak Tati Lestari Handayani sik no caping gunung sik. Ayo. Ajake rumangsane. Ayo. Kok sik lek ngundang aku piye kok ngene-ngene iki? Hah? Kae lho Mbak Tatin kok ngene-ngene tangane. Maksudnya piye? Gitu. Lah lek ngene lah nyeluk lah ngene iki to. Nek. Lek ngene nih, Mbak. Hah? Maksudnya Mbak, monggo tapi kok ngene iki maksudnya aku ki padake apa? Hah? Aku padake apa? Aja ngenek iki lho, kowe ya sosok butuh lho ya anu. Maksudnya butuh diceluk rene ngono lho ora. Aku rung dong lho nek sing babakan ngene. Ora kok iki. Aku rung dong lho. Nek nyeluk ki ngawe ki ngene nek nyeluk. Tin ayo tin ngono. Pak Cahya ngono. Nyeluk kok. Lho cara karangan nyari ngono kuwi. Ora. Lek nyeluk sinden akeh, 5 ngono ya. Ngene. Nek lek nyeluk siji ngene. Ra batin karo lambe ra padha sampean. Karep munyuk. Suwun ya, Pak. Apa? Suwun ya, Pak. Ngapa kok suwun? Ya suwun ya, Pak. Ngapa padha-padha? Ayo berarti bapake munyuk wong suwun ya, Pak. Padha-padha. Bapake munyuk iya apa? Kuwi bruk. Nggih. Nggih menika napa dawuh? Caping gunung dijemblengne no. Aku sip caping gunung dijembengke aku sip. Jengleng Jemblengke. Nah, nggih. pancene bocah. Kowe lek jengleng Mbak Tatin lan tonjo tenan Jos. ngono. Jajal delok jenglenganmu. Iya. Biasane tak jenggleng ya waduh ngono. Iya. Kok nek jajal kaya iki mau? Ayo jengleng Nyai Santi, ayo jajal. Kok Nyai Santi. Mbak Tuti Nyai Santi. Ayo pangkure Mbak Tatin. Nggih. Ayo. Ayo. Lah piye? Hah? Piye? Sapa bengi? Udu mau piye? Yayo. Yayo nendi? Aku ninting lho, sini dalang ninting ya. Yayo, ngono kok lekne. Nanu kok. Nano kok lene kaya permen ndak ngono kowe engko ora. Angel ora tenengane. Ngene salah ngono salah. Rewel. Saben bengi
Siap, Reng. Kona Wait, yup, what? aduh Jaga jarak, aja cedek-cedek ngono kuwi. lah iya kok nek aku ki mbok tubruk nek aku sakit nih Tambake. tambake preso nek jengleng ki sing bener sing pas Lho wong jengkleng saka pinggir ya ora jangkau pas. maksudnya kan saka ngendi Jengkleng saka mburi po ngarep. ya anane pinggir ya nganggo pinggir Lengen kaya tutuk kentrungan kuwi. kok nutuk kowe ya iso jasa apa piye Heeh. Kowe malah pasrah to Reng model. Ayo pasrah sapa sing ra gelem, Coba. Pinggir, ngarep. pinggir pengarep Sip ya ngarep ya. kowe ya sapa-sapa kok gayane Ngarep. maksudnya ngene Nah, ngono lho, langsung terminale nak dadai. maksudnya terminal piye Yo nggon deg-degan iki lho, deg-degan. deg-degan mongko nek terminal nggon aku kono jenenge terminal Gawok i Nah, Oh, cucur gawok. tenang saestu lho Pak Dalang wonten wates nggen kula menika terminal namine terminal Gawok nggih. Nggih sing anu bisa kathah to mriku nggih. nggih lumayan kathah gede-gede nih to Masalah mendal remuk. wis Nah, iki. Coba. yen mamaja hamong karep sianar kuning Wow. ngapa weruh apa kowe kok woh Mambu terasi. ket mau iki pancen mambu terasi ana ibu-ibu sing goreng terasi mbah goreng gerek ngono lho Ora, gunamu ketoke ya. lah kowe doyan to terasi Siap, what? Siap. ngapa ngapa lo gini ya gini lagi gini ra sembodo jare kon milih ngarep kowe Pleset lah. lagi pisanan wis ra kuat Yo kempit wong sakmono mbok dine iki ora. iki urung gedhe iki Tak gedheke piye? Wale, pripun babar. jenengan nyuwun dipun gedhekaken Nggih. kok Aku isa-isa wedhus apa sampean mang. kembang buri Ha iki. Mah kok bemper PCX to iki mene. Gowo. piye Ora iki kok iki lho kebayake apik ngene. kewatan Menjelang Vespa, ayo. Protol lah. kok sajake do ngece kabeh ta karo aku Ora yo kuwi ayu banget kuwi. Vespa iki digolek-golekan saiki iki. larang regane padake Ayo rumangsa. Pak ngarep mburi kok padha rumangsaku iki, Pak. maksudnya padha piye omong ah Ngarep mburi lho padha. sing padha apane hah Ora. Wong wedok ki ra kena marah Suarane ngono Reng, suarane. suarane. beda jeneng nek ngarep ki suarane kaya ngene nek mburi ki suarane beda Iya. Lek ngarepe ong, lek muri tut. Mula dijenengi tatin titot. Nah, iya. Heeh. Guna. Wah, Pak Tatin, santene pripun? Kanca-kanca kompak mboten niku? Niki kompak saestu madang kara. Gamelane nggih penak to Gamelane ditabuk. jan Madang kara jos. Jos penak. Sound Gamelane sistemipun ampuh. nggih jos rasane. Sound sistemnya nggih empruk banget. Nggih, upami disuguhke teng Pak Hanafi lah nggih sekeco. Lagi menika Sekeco, jos. Pak Hanafi nggih remen penggalihe. Nggih, Nggih. Pokoke nek niki madang kara mboten nguci wani. Nggih, terus streaming kemawon sing mirsani nganti 3.000 lebih niki. Wah, Pak. jit to. Nggih matur Sayang tadi. Nggih. Nek nuwun sewu Mbak Tatin. Nggih. Teminging jenengan. Nggih. Enten kiri ajeng pipis. Kowe ya ngopo ta ya? Wiraga Wirama Wirasa dadi manut lakuning
Terus? Gamelan. Pak ya posisinya jangan seperti itu. Lah iya kene gringgingan kono omong wae. Lo kan lagi mat-matan karo Pak Dalan. Ya mat-matan iki posisine iki lho. Ya salahmu ngopo dadak dijunjung? Kok disalahke ya iso? Oh, junjunge luwih nikmat sih. Lan joget ya. Len joget. Len joget. Oleh saja. Lho kok medun, ora entuk medun. Ora entuk ya? Tak keprok kowe medun. Ya wis. Ayo. Nanti tenda ora. Untung ra karo melet iki ya. Melet. Kai. Nggih. Malah apik kowe. Lah iya ning kene ki gringgingen ayo gendang. Nggih. Terus ya asing omong-omongan melen apa mboten? Ora medun kae. Ora ijolan piye. Ya mbok menawa entuk ijol. Guna. Sing sae lho Mbak cengkoke nggih. Injih menika. Margi dibersani tasih kathah sing lenggah. Lah nggih menika ingkang sami lenggah tesih kathah, ingkang sami wungon nggih tesih kathah. Kok ijolan? Sae. Nggih. Sae tatosi. Pesange nek gringingan kok ndak ra krasa iki ya. Ayo. Ayo gendang. Iya. Guna. What? Yat. Tak omongi. Nadyan seniman iki ngangge tata krama. Genjlang ya kenekne aja didepne rene. Mbak Tati ning kene kowe madhep rene tegese ora duwe akhlak kul karimah. Madhep rono, ora ngono kuwi. Nadyan madhep rono tak encenge mrono, Pak. Ora wis ademu sik rene kok ketok kok kene mau ora. Iya. Madhep rono, ayo. Aku Yo. Aku trimo ngalah Oh, terima ngalah. timbang loro ati. Lah ngopo kok lara ati? Hah? Apa duwe ati kowe? Ya duwe ya. Oh iya, raketan cilik ya. Iki lin jenggleng kok gur ngriseni tok ora krasa belas. Iya wis kene. Wegah aku wis bola-bali mbok jajal ora tau pener. Kapok. Ayo, iya. Coba. Iya kok wis arep mangap malah. Ganggu lho. Lekas semangat ayo. Pacita. Selentek malah. Selentik ra apa-apa anggere aja dibalsemi. Ya dibasmi sih. Nah aku selentik ra apa-apa anggere aja dibalsemi. Panase padha sih. Nane, ya. Panas. Wah. Senengane ning dhuwur ya. Penak ya. Ayo. Hop sik parian sik sindan-sindan ayo. Ndongake Pak Hanafi ayo. Wiwit saka Mbak Lia Sundari ayo Mbak. Oh saka kono nanti pas minggir aku. Nyanyo. Ya. Tuku sapi. Tuku sapi. Ning Surabaya. Pak Hanafi, Bu Hanafi, mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Jadi kaya ngerti lek ngamini kene kowe iki. Lah ya nggih amin ya rabbal alamin. Amin. Assalamualaikum. Nggih. Selanjutnya Mbak Tri, ayo Mbak Tri. Ayo. Mbak Trinil, ayo. Mbak Novi. Mangan sambel teri. Teri. Pak Hanafi, mugi-mugi
kathah rejeki. Allahumma amin. Paryanto saged Bu Kesi? Ayo. Dereng. Oh nggih, liwati Mbak Dian. Ayo, Mbak Dian menasira nggih. Akhirnya ya ndak ketutupan. Gapoek, Mas Gapoek. Iroh to. Ya ngerti. Ayo. Belajar geografi Belajar geografi. sambil makan napem. Wah, Oh iya. Mugi-mugi Pak Hanafi nggih. sehat ayem tentrem. Allahumma amin. Ayo Pak, ayo Pak, ayo. Ayo Pak, ayo. Lalalala, ayo. Ayo. Mangan jangan geri. Jangan gori. Wah, senengane blindrang saiki. Ayo. Ning Surabaya Nah. Aduh meneh. Pak Hanafi Heeh. mugi bagya mulya. Allahumma amin. Ayo ber, ayo ber. Ayo, ayo. Ning Kediri Kediri. tuku timun. Keluarga Pak Han apa Pak? Gur tuku timun tekan Kediri. Lho kan ning omahku dhewe lho Pak. Lha Oh. ngopo Pak? Arep apa timun dituku? Tinggi lalapan. Wis ben mung parikan kok diprotes ora oleh. Baleni Bit, ayo Bit. Ning Kediri Yang Kediri. tuku timun. Oh timun. Keluarga Pak Hanafi mugi guyub rukun. Allahumma amin. Iki ketok obate keri cah iki ora. Iso diamini dhewe, biasane kur lho ora. Senengane kok mandiri pribadi. 1 2 3 sesarengan nggih Bapak Ibu nggih. Allahumma amin. Lho kok aku dhewe ne, Pak? Kuwi tunggale dalang setuju ning meneng kabeh ngono lho. Pripun penonton setuju? Meneng e. Ayo. Mbak Tatin no, ya Mbak. Ayo ayo. Ala wis entek iki, Pak. Ora iso entek, tetep nyumber kok iki. Ayo. Sik. Mangan roti. Wis mau wis man roti Iya, wis Pak. mau. Mangan kowe. Oh, ayo. Apa jenenge? Iso sapi. Nah. So, gua tekan babat barang ya sen. Nggo tombo ngelih. Apa ngelih. Kagem Pak Hanafi, kapan nanggap wayangan malih? Siapa? Oh Desember loh langsung. Ulang tahunnya perusahaan, Oh, genap iya. Desember. Apa? Matur nuwun, mangke nggih wayangan Madangkara bintang tamu Mbak Tatin dan Gareng Tralala. Soale gareng ki akeh, ya kowe kudu nrimo. Asas pemerataan ya Mbak ya. Lah nggih, jenenge gareng ki soalnya ana gareng tralala, gareng apa jenenge? Jajan. Gareng jajak. Heeh. Oh gareng pacitan. Gareng Semarang ngono, gentenan ya. Apa anek gareng kok gareng wedi. Ya wis ora apa-apa sesuk wayangan tanggapke dalang tok ning tol dadi Tahu aku ora apa-apa. Wes wingi ya. tengah dalan kok. Ya Mbak. Engko niki? Iki ra dikon parian Ora. Aku ora. Aku tugasnya jenggleng aku. Aku spesial aku. Nggih. Panas udan aling-aling caping gunung. Pindho to kene iki garapane. Nah, pindho, ra mesti kadang telu bareng. Sak kuate ya.
Ora jane biasane pindho, puwa-puwa tatine ati. Pindho lah. Pindho. Ora tau telu to? Enggak. Jenengan mboten tau ping telu. Tahu anake tangi. Angge. Oh alah. Oh. Aku rong jong tenan lho Kowe ora ngerti to sing jenenge tahajud lak 2 rakaat. 2 rakaat. Ora mungkin 3. Ayo. Ora mungkin telu. Natian, ayo 3. Nadyan wadon sarata Rasulillah. Mbak Birgita ngancam Mbak Rasul. Bacutne podang kuning iya pamundhute Pak Haji Hanafi. Langgame caping gunung ndandute podang. Ya. Nggih. Apa? Sakar bisa
Bir, tetap. Oke. Tak tambahi sesuai kalau dawuhe Pak Hanafi. Ya. Ayo, Okva, Mbak Dian, Mbak Trihastuti. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Hanafi menawi Bekesi kali Mbak Lia menika sinden klasik nggih. Nggih, ning niki sing nem-nem nggih pun jos-jos niki. Nggih. Aku masuk jajar sini dan ayo yang ini mah, Pak. Piye? Dan aku pengen duwe bojo sing koyo ngene iki, Pak. Sing kaya sapa sing kaya Sing koyo ngene iki. Kaya ngono ki. Koyo Mampu ngene. apa? Hah? Mampu apa? Mampu cah kene pada cah tipis. Jenenge kena gati sindian ki lagate larang lho padake. Sekon dhuwur sirah wae ki wis ki cunduk mentol tok iki wis 500.000. Gampang ndi apa? Bos iki 1 juta. Jare iki 700.000. Juara 700.000 larang men. Jare iki wis 150 umum. Lah iki jareke tulis ya 700.000, hampir 1 juta regane. Masa? Heeh. Masa? Heeh. Jare. Jare. Iya, Pak. Heeh. Kuat ora ketok Reng? Kuatra. Kuat aku, Pak. Cah kene padake. Cah kene iki cah endi? Hah? Cah kene iki cah endi? Ya cah Wonosobo. Kok kene? Siap, Brak. Luruskan. Apa? Luruskan Luruskan. ngono. Luruskan. Setengah lengan lencang kanan, Brak. Iki jebulane ayu ya budek iki. Sing iki. Sip. Arep nandi? Kena. Sip. Lah, setengah lengan lencang kanan. Duwe lengan ora jane doan. Tegak, Brak. Oh, sip. Luruskan. Sik edan ra lurus kok kene, Pak. Wis lurus. Ora lurus kok kene ning grenjelene wae. Gareng koplo. Saiki tak boke ngene, kan papat sing abang. Sing tekan jenengan Mbak Tatin. Lha iki. Kena iki. Loh, manut padan. Manut. Oh. Oh. Gareng. Gareng iki ora senengane. Nah, Oh. kowe kok aneh-aneh tak tetesi lilin lho. Ojo iki tengah. Aku sudah tengah. Ki loro pas, ayo. Sini. Perahu layar, ayo. Kaya apa? Ngono lho. Nggih. Madang karo aja ngisin-isinke. Nggih, monggo menika pamundhut Yo. saking Bapak Haji Hanafi, mugi-mugi tansah sehat lan ugi rezekine melimpah ruah. Amin. Insyaallah mangke Desember wayangan melih. Amin. Perahu layar, yuk dados sing kompak so, yuk. Joget. Bersama Puja Perkasa. Yayasan Hanafi Center. Berjaya di Nusantara.
kasih matur nuwun ingkang tanpa upami Mas Gareng Widi lan ugi Mbak Tatin Titot matur nuwun panjengkuyungipun nggih monggo badhe matur menapa kalian Bapak Haji Hanafi kunjuk Pak Haji Hanafi dalah sak putra kula warga tamtunipun kathah kelepatan saha kekirangan mugi keluarga panjenengan tansah manggih kawilujengan kabagas kewarasan lancar usahanipun mugi-mugi pun paringi sehat enggal dangan menika amin nggih pokoknya wonten lepate nyuwun pangapunten nggih Mas Dalang nggih lan sami-sami sedaya keluarga Bapak Haji Hanafi insyaallah minjang saged pinanggih malih nggih amin pinaringan sehat rahayu wilujeng sedayanipun ning niki saderengipun dipun pungkasi kula badhe nembang dandang gula napa niku menawi lepat nyuwun pangapura. Bae parikan kongkling ora. Kongkling. Kongkling niku napa? Kongkling ki apa? Kongkling wong guru iki kongkling jenenge. Oh, Rapopo. kongkling. Ah iya serapo. Sedaya lepat pangapunten nggih Pak nggih. Sami-sami Mas Mugi Gareng. saged pinanggih wonten ing sanes wedal. Amin. Rahayu kang samya pinanggih, mugi slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang samya mirsani. Kuwi tak nggih tancep kayonku ora malah kok disi ora. Ya wis ngono. Gang sarane kendang rampung. Wah, bendelmu. Rahayu kang samya pinanggih Pak. Nggih, sami-sami matur nuwun. Mugi-mugi Pak Haji Hanafi pinaringan bejo donya nganti akhire. Nah, margi ngendikanipun Gus Dur, wong ki sing bejo, wong sing uripe tansah gelem nguri-uri lan ngurip-urip dumateng budayane dhewe.